Tempe ah. Disuruh lanjut, ndak belanja katanya, cuma mau cari tempe. Mbak. Tempe. Ya. Oh, duit jangan duit. Aku gak bisa turu lho, Manta. Iki lho. Lawange ditutupi apa kok kon nguyuh ndek omah. Tegane sapa iki? Anu nek lho buruwe lho sing kurang ajar. Aku lho. Kakean duwe. Hah? Iki. Lah apa? Iki lho. Lah apa? Wes pas iki. Hah? Duwe lebih. Duwe lebih. Loh. Lah iki saiki. Pas. Lah iya ya wis kawon. Lah iya duwe lebih. Pegel aku ben. Tegane Kaya turu blas aku. Tegane sapa? Iki lho. Lawang iki lho dikuancing iki kok njobo. Lah apa sih kancing? Men ate metu aku wetenge kaya ngono jajal apa sing koyo kurang ajar. Aku masa gak dikek sewa aku ora getun aku. Pegel. Sak ngene mek gak 10, 15. Aku pegel lang lho jan gak iso turu ngancan aku. Tetep ngono ah. Tetep. Tetep bilanu yo bayar. Bayar 10, lalu 15. Aku yo gak njaluk aku. Koyoke ket wingi tekan aku. iki ndak diringkes-ringkes lho, ndak diusung. Iki mas kaya kasih subur. Ori-oyone wis entek wae. Rezeki ya. Hah? Rezeki. Anggere 2 dina, 3 dina wae. Seket. Tambah. Lha apa kuwi? Tak tambahi. Oke. Ngapa kuwi? Kepingin. Wah, aku ngomong kasih subur awake. Ya wes, dal aku. Dadah. Ada apa itu? Pisang goreng? Ono. Hah? Ono. Ono? Ono. Gedang goreng ah. Yo sak roke. Wes. Kaya. Wes. Iku. Wes, pas. Hah? Pas. Yo. Sudah wes. Ya, heeh.